Wa syukurilah kunjung ngersani Gusti kanggelar jagat. Nggih Mas. Pelestarian budaya, tuwin pengembangan budaya mliginipun keluarga ageng P.O. Haryanto, utaminipun ingkang dipun mangarsani Bapak Haji Haryanto tasih lumadi. Niki pancen niki pelestari budaya dan wayangan niku rutin sifatipun Mas. Hebat menika acung jempol dateng Pak Haji Haryanto. Kawit pripun? Mboten nama kok arep pamer niku mboten Mas Gareng, namung Pak Haji menika piyai sing remen tirakat. Leres Kita tirakat tur posone wah luar biasa. nggih, Jawane digawa, Arape digarap. Niku nggih Pak Haji Haryanto. Mila dawuh kala sonten wah menika tak pakui gawa kas. Napa to? Yen wong urip niku nandur lelabuhan becik tumrap marang sapa wae. Niku. Lah niku pancen niku sesuai kalih uncek-uncekan kula Mas. Yen panjenengan pripun sing ngonceki? Kula mengartikan hidup. Hidup itu 5 huruf. Hidup HIDUP. H. H niku napa? Harus berbuat baik kepada orang lain dan diri sendiri. Oh nggih. Ngerti tegese berbuat baik kepada diri sendiri itu tegese awake aja disiksa. Contone kaya minum-minuman yang beralkohol berarti tidak berbuat baik pada dirinya sendiri. Nggih. Mula hanya harus berbuat baik pada orang lain maupun diri sendiri. Leres. Terus Imannya harus terjaga dan selalu kuat supaya tidak terpengaruh oleh hal-hal yang tidak baik. nggih, terus D. Doa harus selalu kita panjatkan kepada Tuhan Yang Maha Esa agar hidup kita berkah. nggih. Terus Usaha untuk menghidupi dalam kehidupan dunia tidak boleh putus asa. Leres. Terus P. Patuhilah hukum aturan main di dunia maupun hukum agama supaya hidupmu bahagia dunia akhirat. Amin. Itu Mas, kaya panjenengane Pak Haji niki pun kabeh pun dicaki. Oh nggih. Dasaripun paring dawuh bab perkara sing jenenge wong kuwi aja sok srei, gitu, aja sok drengki, aja sok jahil. Jahil petakil. Mereka ngene, yen iso ki ndandani apa sing diduweki karben dadi becik. Tur piyaine Pak Haji niku ora isonan. Oh, estu. Duwe apa-apa yen kancane njaluk dikekke. Ngoten ta? Nggih. Nggih. Niku piyai sing ikhlas lahir batin ngono kuwi, ora ngarep-arep baline. Niku adane sok malah tumpuk-tumpuk. Duwe manuk, pomo mengke kula njaluk nggih dikekke. Malah nek jurusane wong ngemis nek iki. Lho niku contone kok Mas. Nggih. Upamane ngoten, tegese mboten iman waton niku kangge kebeciane wong akeh. Nggih, mila niki dongane piyai sing sok disenengke penggalihe niku mesti apik. Laras. Nggih to, sugengipun Pak Haji Haryanto, dalasan keng eyang utawi keng ibu. Menika tansah manggih rayu wilujeng sekolah sak turun-turunipun, ora mung 7 turunan ning sak turun-turune. Amin amin amin. Nggih. Ketumrapan kesawapan barokah. Wong sugih niku akeh kok Mas nek berkahe kosek. Nggih. Nggih to. Conto kaya Patih Sengkuni niku sugih ora ilok. Patih Ngastina. Nggih. Sapa sing ora sulap bandane Patih. Ning carane golek niku kanthi dalan ora bener, mula ya ora berkahi. Aja kaget babakan lahir, mergo babakan lahir niku ora iso kanggo patokan. Leres, leres. Kados dawuhe Pak Haji kala wau, nek wis dipendhem jero nggih to, wis ditutupi kayu paribasane dipatok loro. Sithik wae ora ana dalan kanggo nyawang padanging jaba. Sing digomong amal tumindake nalika urip niku. Mula mumpung isih urip ayo berbuat baik. Oh nggih, nggih. Ayo tumindak sing becik. Apa-apa sing arep diterapke nyang wong liya kudu diterapke ning awake dhewe sik. Tegese pripun? Upama nek awake dhewe iki ora gelem dicilakani ya ora usah nyilakani wong, ora ngoten ta? Nggih. Yen ora kepengin digawe serik ya aja gawe serik. Niku kudu diterapke sik. Tur dadi menungso sing jantan perwira. Nggih. Wah, wong perwira niku anu kok Mas. Wong perwira iki ora sulap kok Mas. Nggih. Wong perwira niku sangune ora sulap, ora kagetan. Paribasane
sawahe tanggane ketok ijo, yen kepengin sawah sing ijo ya garapen sawahmu dhewe. Laras. Diopeni dhewe, aja kok garap sawahe wong, paribasane ra ngoten. Nggih. Kisruh. Nggih. Makasih niki alam-alaman niki tirakatan kalih tasakuran. Nganu ngancik tahun 2020 niku. Nggih. Nggih. Niki wonten awala sing sampun kula tampi. Kala wau saking warga WMC gitu, Wayang Mania Community. Nggih. Menika badhe ngaturi bebingah utawi memberi tondo tresno dhateng Bapak Haji Haryanto. Kenong-kenongan. Kenong-kenongan. Kenang-kenangan. Iku yen Jawa kenong-kenongan. WMC monggo. Wujudipun menapa? Monggo keparengan ngaturaken dhateng Bapak Haji Haryanto. WMC kang badhe ngaturi tanda tresna dumateng Bapak Haji. Oh nembe salat. Nggih. Oh lha niki sekedap Pak, sekedap. Mungkin ndak numpuk-numpuk. Mungkin doorpress yen mboten ana sing jikuk kula jikuke. Niki Ibu apa to ao jare Pak Haryanto sik diundang seratine. Oh nggih. Mboten kalih nyeranti niki wonten awala ingkang ngersakaken lagon. Diselani sik sadurunge maos doorpress. Nggih. Niki merga ya gemeni wektu wong waranggana akeh. Nyuwun wonten ingkang ngersakaken podang kuning. Nyuwun ingkang kepareng ngaturaken Mbak Eka Walang Sangit utawa Mbak Eka Uget-uget utawa Mbak Eka Antung Jati utawa Mbak Eka Wereng wis akeh pokoke wujudane. Pokoke golongan serangga. Iya. Mriki Mbak Eka prihatin. Ayo buta-buta galak selai lunjak-lunjak. Cika-cika nuli tanjak. Ngadeg bali maneh rupamu ning dalone. Kuwi kurana tak sanggup kurang arene. Lawang wewe sing ora marai. Yo lawang wewe sing ora marai. Gawe musuh aku ngerti ayo kanca padha bali karo gawe Mas Gareng delokane kakek mripate mera kulite abang gerak mripate mera bokonge rada ngerok. Kok bokong bareng? Bokonge kok lho iki yo ngenyek kancane. Bokonge ambek bokonge rada bosok. Ya ora to. Mong kulite ambang Eka dalem biasa wae tangane rasa nganggo ngene. Nggih, dalem. Iya, iki suwane ngendi, Nduk? Menika wonten dalemipun wonten garasi pusat Bapak Haji Haryanto menika. Oh, nggih. Nggih. Pak Haji Haryanto ki pengusaha apa? Pengusaha menika bis. Heeh. Bis apa? Bis antar kota antar pulau. Jenenge apa? PO Haryanto to. Kuwi PO Haryanto kuwi duweke sapa? Ya ngebeni barang aku wis nggih kagungan Pak Haryanto to. Iya. Pak Haryanto piyaine sing ndi? Pak Haryanto kok ndak ditekokne lho gambare ding cerentel ngene. Lah kok sawu Pak Haryanto kok tring cerentel iki lho. Gambare niku lho Dik. Aku takon piyaine ndi Pak Haryantone ndi sing ndi piyaine? Piyaine nembe salat ditakoni ngono. Oh, berarti mudeng Pak Haryanto kuwi garwane jenenge sapa? Garwanipun menika Ibu Nurhana menika. Ibu Nurhana kuwi sapa? Ibu Nurhana menika garwanipun Pak Haryanto. Kok mubeng ae ngapa mulek kae. Iya.
Mula anu ngempek yom nempel keterimane Pak Haji ben kowe esuk dadi pengusaha. Amin. Kowe pengen dadi pengusaha apa? Pengusaha sapi. Sapi ya. Ora apa-apa. Syukur. Arep teleke ora, Deh? Apa? Arep teleke ora? Panganan dhewe ngono. Teleke berguna kanggo tanaman kuwi ben berguna yen kanggo pertanian mosok wong kok mukai telek. Lha telek terus dienggo ngrabuk tanamane ben lemu ngono nek wis lemu terus dadi rezeki akeh terus gimana kanggo awake dhewe terus kanggo temen ngene. Terus. Omong. Saiki nembang podang kuning. Podang kuning. Pamerno suaramu ben wayahe kene pirsa arepa sing jenenge kai kaya tewel ning suarane elok. Putri alusan menika. Alusan. Putri ya badan halus. Ayo rada maju. Alusan. Iya alusan. Aja dingek kumutung. Yo dibawani sik. Nggih, batane. Bawane apa manut sakarepmu ka? Bawane pocong. Pocong. Cendakmu to. Nen apa ta? Ya sira dawa Asmaradana apa piye? Asmaradana. Heeh. Ayo, alah. Kowe ngerti kancami rapal lho kowe. Sinom grandel e? Ya sinom grandel. Sing ku apal, kowe sing apal kowe. Memanismu angu jiwat. Hati-hati lho, iki ditunggoni Mbak Yuyun, iki presiden senior iki. Nggih. Presiden sing suwe ra tau metu lho. Nggih nun sewu Ibu Yuyun. Budhe Darsini. Jane seme manise kaya jan tak tau apuk. Lho. Lambeku dhewe. Lambeku dhewe. Wong seme manis kok bisa. Kadung gemes ki wis. Ya. Ya ka? Nano. Manismu kangu jiwa Piye Mas Gareng ilak ta? Aku tenan bocah iki arep masyo pawaan sak aki kering ning suarane luar biasa. Arep pakulitane putih ora ireng ora, ning kelawu ini suarane wah. Kowe iki kulitmu ki putih ora ireng ora zebra cross kowe. Rumangsaku ki ya wis tak ayo-ayokno lho. Lho tutuke Kak. Suaramu luar biasa. Nano tangane rasah ngono, ayo. Agaweru citenggale Ya. Ano no yo nadya pelanggaran kekerasan dalam rumah tangga enek ya sinden ditali sindene Pak Bayu ditali apa enek kowe malah wis dilike nembang ya nembang tangane aja serawean ngene iki jenenge ekspresi kok terus tanganku nek bondo kaya wong bar kecelakaan malah ning aja jepaplah sing halus iya ayo nano yo to ndi Mang mbok ibarat wong upama mundut iya upama karo ibarat ya padha wae ora masalah upama karo ibarat iki padha ayo iya umpama karo ibarat iki padha wae ayo ngomong ayo upama ibarat umpama mundut tanganmu iki lho wah terus ibarat wong numpak prau jas yang
gantung Pak Degareng nih. Ya. Masa arep gantung Pak Degareng sakit. Ora dia awak mungkin kaya ngapa tak tresnani kok Pak De. Kaya mbahku dhewe ngono lho. Ora sudi. Ngapa? Ora apa-apa kuwi tresno karo mbahe kuwi. Wong karo bae-bae. Tetep tak tresnani. Anu lumampah. Boyo sing apik to sindene karo senden kotak iki lho. Tanpa jahan arep olengane kedawan iki tok ayu jian. Nyun sewu menika model syar'i. Neno nanu Ing madyane ing cala nidi ya nano temah gunjing kangge enjong ning pakuli yo diaturke podang kuning dening Mbak Eka kelending mungil ayo ya Kak esu awane ngomong wis ora krasa ora dadi tokke suarane ngene Eka Jangan tak rindu sapa kanggo
nggih, Pak. Allah. Mugi-mugi mengke berkah nggih, Pak. Lah kagem sinten, Pak? Kok kowe to wong sing nembang kowe kok. Kagem kula. Masalah. Alah. Elok tenan. Lambene le kemenyek. Ora gelem apa piye? Wong kok le iki mah yo katur para kadang-kadang saka anu SBA, sedulur Bayu Haji. Nggih. Sing saka Jabodetabek. Wah, nggih. Saka Jember lho. Saking Jember menika. Rawuh kabeh. Jember Selatan apa Utara? Ah ora tak singkat aku wis ngerti lambemu. Wis gak. Mboten. Ora kowe arep ngejak kisru karo aku wis tanggap kok. Mboten. Kae kaya keri ngurmasak. Makasih Mbak Eka. Matur nuwun. Ya, nggih. Dan pancen elok tenan kok suarane. Entuk 100 ki lho, kempling suarane. Iya. Anu Iki mau sidora WMC. oh nggih. Anu monggo kadang WMC anggenipun badhe ngaturi tandha tresna. Tandha tresna nggih. Monggo teng Pak Haji. Puji kala mumpung wonten wedal sekedap monggo. Monggo dipun aturaken menika. Menika saking WMC Pak Wayang Mania Komunite. Pun mriku mawon. Ampun muga-muga mengke ajeng njaluk ijol siden sampean. Lah mriku lho Pak ajeng. Dah. Niku lah mriku mawon. Nah, niku lho malah ketok kabeh kok. Wah, jan mau. Mengke munggah malah sing nampa sinden. Kaya Pak Asmuni sing aku belakang kuwi penggemar Pak Timbul kok. Heeh, nggih. Aku nek ngarani Pak Asmuni kok. Nggih. Amin. Nggih. Sah, Amin. sah. Amin. Amin. Nggih. Ki sing ngekeki Yogya sing nampa Solo iki. Blangkone ya. Nggih. Matur nuwun, tepuk tangan warga WMC kalian Pak Haji Haryanto. Mas Gareng sah? Sah. Sah. Sah nggih, sah. Loh. Ah, niki klebu pelestari budaya kok niki ya. Oh, penggemar wayang iki pelestari budaya. Mestu KSFC. Iki sing diarani penggemar tenan yo ngene-ngene iki. Nggih. Ora abal-abal. Ki wani ketok rupa iki penggemar wayang tenan ngene iki. Ora mung ora ketok rupane. Kosek iki kejek enek anu. Aku ya ora krungu. Nggih. Nggih, matur nuwun saking WMC. Mas Gareng. Kosek kae lungguh. Oh, wis no. Nggih, matur nuwun Pak nggih. Nggih. Dan wis telok tenan. Wah, matur nuwun Pak Asmuni. Mas, niki wau enten sing anu Mas ajeng nderek Dono Suwanten. Sapa? Adi kula Aang utawi Dik Anggara. Wau sonten manggi kula. Kuwi putune buke kuwi. Lah nggih, wau pengin Dono Suwanten. Kok bar kuwi terus iki mental kudu nyanyi lho lho ya mental. Ayo mriki karo Mbak Niken mriki, ayo mriki pinarak mriki. Kene le. Kok Sabang di barat, Merauke di timur, masuk wilayah Indonesia. Aman dan tentram, sejahtera damai, itulah makhluk Indonesia. Sadarlah, aku ingin damai. Sadarlah, aku ingin damai. Pilihan barat, pilihan barat, pilihan barat, wilayahku. Pilihan barat, pilihan barat, pilihan barat, wilayah. Aku iso ngepaske ta. Sing bawa nom, engko sing nembang ya nom, sing mengestoni sing wis mambu lemah. Kuwi anu pas. Kuwi masamu kok cie minta nomor HP. Ojo ya. Ora apa-apa iki sepantaran kok Mas. Tur ya calon dalang kok iki. Calon dalang. Oh, nggih saged dalang to sampean. Saged. Sampean kelas piro?
Setunggal SMKI. Oh. Mbak Nika kelas pira? Kelas 5 sayangnya kok cilik saya seumuran apa ya? Ora masalah. 5 apa? SD no. 5 SD iki. Masa kelas 5? 5 SD bangsamu 15 wong ya. Tenanan lho iki ora guyon lho. Iya. Nggih ya. Lima Mantap. kelas lima. Masya Sih. Allah. Tapi dhuwure Wah. dhewe padha ya Mas ya. Nah, Cie cie cie. ya dimbu sik sak tuwae. Teh ngene. Ngopo? Ngene iki ngopo ngajari Ini ora? ngapa? Loh, aku gur ngene dhewe kok. Oh, anu maskare itu dibeleh. Ayo, arep nembang napa? Mas. Ah, ayo. Masang nembang apa? Ajeng bawa ngimpi. Ngimpi. Oh, ngimpi. Ah, wah, jan. Ya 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 ya. Ayo ngapa Ya, ya, suarane? ya, ya, rada Bawa maju, Mas. ngimpi. Engko langgame nduk nike. Oh nggih. Nggih. Mangga swantenipun. Ngambarahe awang-awang. Suarane elok ira-elok iki. Jan suara kok gas. Telek. Apik suarane niki daripada suarane niki. Iya. Cie cie cie. Nyapa kok ya ngelem tak kaya ora oleh. Ngopo kuwi? Ayo Mas. Maka ayo. Hanga langut bebasan tanpa Dasare swara wis elok, wis duwe cak arum suarane. Nggih, Ya. kari mateng kele. Nggih, hebat tenan Kowe suara kok. ora udut bareng to? Wah, bagus. Suara kok kaya ngono apike lho seneng aku. Telek. Yo, anu nara basing meka mendong Kowe nembang ana sing protes. Oh, Nembang lek kok nembang ora. ora gelem madhep aku Yo, piye? jaluk mbok Kok madhep depi. rene terus. Si siasat, gadeng madepi rene terus kowe kene. Lah ngene lho. ah wis di depan. Lah aku kan Ayo. gak tau wajahe malian. Demite kono genti demite. Wis kono. Aku tak jogo lawang. Ya. Oh, ngati-ati sik tulisane awas galak. Kirek, Pak. Jare Joko Lawang. Ayo. Mitar ngitari cakap ngulantara nglamborong unggahi gunung Cie sikile druduk. Jejar Ora-ora ndredeg. apa? Belet pipis. Wah, adine iki yo garapi wae. Adile. Adine. Lah yo nek SMKI karo kelas 5 SD. Oh, lah piye lah sampean iki. Mbah Buyut iki meneng ae. Ndak ya, Mbah Kongi. Nasib. Nano. katungkol Ngumbah kau. ngumbar kagasan satemah kinawa
ngimpi. Tepuk tangan kangge Mas Ang, Bapak Ibu. Ah, hebat. Panjenengan SMKI jurusan apa? Karawitan. Karawitan. Nggih. Neng ya wis tau dalang to Le. Kok coba aku tak ngicip iki kok dodo sithik. Apa akale ayo. Manut. 6 apa 9? Napa 9 ayo? 6. Oh 6. Monggo Mbah Wijo 6 monggo. Anu Kakiatri sang kapirangu rinangkul kinempet kempet tosang renaning bawana mong yogi tukang walang ati yogi tukang ana sing tias yogi tukang kutu garing oh hebat celatane. Mbak lek ndalang sekali-sekali ngejak aku. Sama dari ngono. Aku lek jarene sing nom aja sing tuwek kok ndak mengkis-mengkis. Aku tak turu. Ora dijam. Lho, dadi panjenengan iki muridé Pak Joko Hermawan lho nggih. Iya. Nggih. Wah, Pak Guru terus gleleng. Wah, gleli. Gleli kowe. Ana murid apik gleli kowe. Ngadeg terus madhep rono terus wah ngurmati niki masa gurune. Nggih. Oh, mendah kaya ngopo bombonge seorang guru ngerti muridé dadi. Ah, nek yo ngeling ngono kowe iki barakane bejo ya. Nggih, makasih nggih. Mas Aan, matur nuwun. Niki ngimpi kula pasrahke kalian Mbak Nike. Nggih. Nggih. Engko nek arep duet ya monggo saut-sautan. Iya, nggih ta. iso ngimpi ya. Ya. Ya an. Sakit no. Iso no. Wah, murid calon sarjana seni kok. Murid Pak Joko kulino duet sinden dong. Elek kuwi elek omongane elek. Monggo Mbak Nike. Anu Bayu lenggah sing penak mirengke Mbak Nike. Ayo. Walah kere. Lanjut. Sa
Ken kalian Nggih, matur suwun. Mas Anggoro nggih. Sami-sami. Matur nuwun nggih. Mugi-mugi dadi seniman sing hebat panjenengan. Berdua ngukir jeneng sing becik kanggo ngarumke nusa bangsa lan agamane. Amin. Terima kasih. Ngono kayak ijol-ijolan nomor HP. Allah. Lho kok gak ijol-ijolan HP ae. Ya apa belum? Oh, Ayo arep nyeneni. ora. Resul. Iya. Mas, aku mau tinggal adikku kok, Mas. Angga. Kok colo gentit iki dituntut. Ana cewek kok dituntut. Wah. Jane lok tenan iki. Nggih. Sing nembang sing bawa adikku Anggoro SMKI, sing nembang nduk Niken sekolah dasar. Nggih. Sing ngendang ya CSD. Sampun daplokan karo kowe iki. Wes DSB. Nggih, anu aku arep mbuktekke nek keluarga Pak Haji iki ya keluarga seniman kok. Enggak dibuktekke to sing pundi sakniki. Adik kula wedok no. Oh. Dewi no. Ayo gentenan kene. Ayo wi. Mbak Dewi mriki. Ayo monggo. Kowe yen kepengin weruh Mbak Nurhana 40 tahun kepungkur ya iki. Oh ya, Iki. nek pengen ngerti Mas Garing 40 tahun kepungkur sing kena. Iki pas Ora sudi. Iliatku mosok kaya ngono. dikancani karo Mbak Ma'aratu Solehah. Nah, aku ya regae senenge piyai sepuh iki kaya ngapa? Ayo. Ayo Mbak Ma'aratus. Lama tak jumpa iki wis. Iki tombol loro weteng, heeh. Ayo. Tung tak tok. Arep terus mremo. Wow. Blagone dibenake cah, blagone dibenake. Wah, gleling. Oh, kaya ngenyek wong tuwa lho kuwi. Wong tung tak crit. Yo, lagune napa tak pasrahke kalih warga Campur Sari Genti. Apa, Dok? Apa? Napa lagune? Apa karo kono diskusi sik tak kei wektu sak jam. Wah, ya kesuwen no. Wis lak bar. Napa lagune manut mawon, nderek ayo. Sentir Lengopatra. Wah, sentir Lengopatra. Sentir Lengopatra, cah. Iya ya, kok ngomong karo karo. Dan ketok nyambut gawe. Iya. Monggo diaturke sentir Lengopatra dening Mbak Dewi. Monggo. Sugeng dalu Mas Bayu. Oh, nggih kon ngomong sik kuwi. Joget Jare aturan. kowe kok. Kok biasamu kan sepatumu ngono kaya Dok ya. Ora apa ora seneng kok Itali saiki sana iso dibaduyo terima. Ya. Nggih. Dari wah iki piye? Iki Hebat suarane. Kacang ora ninggal ajaran. Ayo mesti ngono kudu entes sing neruske. Makasih nggih, Mbak Tasi. Nggih. Ya, Matur ini suwun. sebagai hadiah untuk Bapak ya, Dok ya. Silakan. Nggih. Malam Dewi. Alah ngopo lho jare kok lek. Lu karo anakku dhewe ora itu. Malam Kose Mbak Maratus ning kono sik. Terus kowe iki go sawang-sawangan Pakde kok. Pakde ndak ais. Hai. Jaka Surya, monggo karo ngopi narak mriki. Matur nuwun, Mas. Tak duet karo Mbak Ma'aratu Solehah. Nggih. Kangen lho kula ngeten iki. Yo.
Jogete golek mungsuh iki mau. Ya. Jogete golek mungsuh. Entah. Ora ngono kok tangane wong remes-remes ning ngarepan. Iki mau jogete. Ora kuwi kok. Golek mungsuh. Jembeng dur isih jembeng dur. Jembeng dur ana. Isih. Kae jembeng dur. Melek apa merem? Melek. Jembeng dur, sini jembeng dur. Ayo. Cedak salon kok merem. Balik. Ayo mriki. Aku ki mau penak ning kene gur ngene. Ngalah ora usah ngono. Wis esuk senam dhewe. Nah, iki. Agar para esuk wedane kumat kuwi. Iya. Mbak Eka. Nggih. Panu bawa sik mengko tibake bajing loncat parahyangan. Sae. Kok ganti jogeti dhewe. Eka ki yen sewengi ora joget parahyangan awake loro kabeh. Entah apa yang merasuki Eka, iki kok didelok wae. Ayo Mbak Eka, diaturke. Bawane apa? Manut. Maka, ayo. Gunung. Menika kula kintun dateng live streaming ana Caraka Sanggar Cemara kalian PO Haryanto. Nggih, ayo. Nyuwun ngambil anu Mas keyboard wonten flute nganggo suling genget ngene iki nggih. Ya, Mbak. Kamu nek gajekmu kan ana Medi barang to. Tukang trompet Medi. Medi. Gunung Sumedang ketunjang Talaga Sukabaya narung pecik di tengah dunungan Hula pundung beri sungkur lasungka Reng budak sakuring-kuring iya Apa kuwi? Reng budak sakuring-kuring si gareng budak tumane jengking Ayah. Akhirnya Terim terek. Ngancik di negara suhu Padahal flute kae yo mung ngawur jarane. Ya aja dipaido ta. Ayo diringi trompete di Medi, trompete dunake di. Oh, Ayo sing sinden Mbak Dita, sing joget Mbak Eka. Ya, Mbak Dita. yo ditamelu to. Aneng no. Kok sewengi ora nebak blas. Jane arep mamerke jogete iki mau jane. Nganggo truk. Yo. Buka celuk. Bajing loncat, bajing loncat, tanah aduh, hati lebat, narosan,
sing kurang komplit. Kurang komplit ya. Ora nganggo ngunjukke barang. Ora bisa dijuke. Nggih. Makasih yo Mbak Lupi rene. Lupi. Mangga. Oh, mriki. Kadang campur sari nyuwun disuporti Mbak Lupi ayo mriki. Mangga ayo. Ayo. Wah, asu. Ki support zaman biyen banget sih awet tenan. Saya payu kuwi. Heeh. Barakane Pepito et. Tonton kuwi sak antarane kuwi. Oh kuwi iki sepot kene iki dawa tadi. Nggih. Dia didol. Yo. Iki enek sing ngersake anu manis. Nggih. Ora iso manis, isone klejo apa kerok apa kenci. Gak. Iki diantara Pilih kon pilih Lupi. memanik mau wis saking Mas Pur Cepu, saking WMC. Apa? Ji. Dan iki ana pundutan nih aku rawani nyebutke. Apa ta? Iki khusus pundutane saka Mbak Nur Bu Nurhana dhewe. Apa? Bu Nurhana bengi iki ngersake Mbak Darsini kudu nembang. Lah iki wis eneng lagune. Iki sing durung to, Mbak Darsini, Mbak Yuyun, karo Miss Universe Fahmi kuwi. Oh iya. Tiwas geluane anyar ora dandane gecek dhewe. Nah, iki sik Mbak Darsini sik. Iki tak tekake ada-ada ke planet Mars. Iki sing ngersake Bu Nurhana lho iki. Iki wonten sing ngersake Sinom Mandarin. Oh. Iki jam 2:30 to. Ora masalah. Mboten ning ngene malah wancine metu. Apa ki demit? Ora. Nyuwun lagon Sinom Mandarin katur kanca Kas FC SBA ingkang streaming wonten Kebon Jeruk nuwun Mas Jum Lemonti. Wah, nggih. Makasih. Ya tak kira Pur Cepu. Ora. Mas Pur iki anu apa kuwi marketinge mburi geger kuwi lho. Ayo Mbak Darsini, Sinom Mandarin. Mangga. Assalamualaikum salam orang rasane elek rasane apik. Ya Sinom Mandarin, Mbak Darsini. Ayo diatur sik. Yo. Wah, tak kira tuh kali. Wong salah ora jalan. Ora. Larang Lombok ya larang. Alah. Yo kok sambat. Apa iki? Produksi untung dari rokok, jalur rokok kan. Haji Samsu kayak kebu. Alah,
Tunggane barang kaya iku. Ini ora apa-apa, Mbak Dar iki sak gon-gone ora masalah kok. Mlaku karo ora apa-apa kok. Nggih, Mas, tur nuwun. Kuwi kode jare cacah sing apal. Yen ngono iki biasane njaluk neh. Ngene iki njaluk neh. Oh, njuk nembang neh. Oke, boleh. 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 Lailo. Oke, ayo. Ayo iki gawane. Gawane iki Lailo iki. Oh, Lailo, diatur iki Mbak Dar sini. Pokoknya tahun baru arep nembang sak oke-oke jare. Oke, siap aku ya. Aku ya mau sendika dawuh. Mbak Dar sini, yo jek Lailo, jek pepeling, jek ora oke banget iki. Jek sesideman, jek Tanjung Perak sinom iki mau wis. Siap kene. Wah, iki rengu wis oke banget Mbak Dar sini kabeh pokoke. Yo. Monggo, Lailo dening Mbak Dar sini. Yuk. Aduh ya. Lah.
Ngene iki wis lega aku kene. Enak ya. Enak ya. Ah, sak pole nek Mbak Dar sini wis lae wis sip tenan. Wayangan iki urung komplit dan Mbak Dar urung. Ah iya. Oh sewengi nek rumah tuwa ngono kuwi suruh wayangan jenenge, heeh. Sik iki aku sisan karek loro. Mbak Yuyun sik. Mbak Yuyun nek ora blandong aku ora seneng. Ayo. Blandong Tayuban. Sing beksa Mas Gareng karo Mas Bejo. Nah, kae basane ya elak. Sapa? Mas Bejo no. Masa jeruk karo jeruk. Lah ya kok sing nayem Fahmi nayem. Ayo. Ayo lagune blandong apa salah? Ayo. Kuwi ra dondong. Ayo Mi. Ayo mriki Mbak Fahmi, ayo nayep sik. Kok sing tetembangan gen Mbak Yuyun, kok penutupe Mbak Fahmi tak duwenke karo Mas Samijan mburi geger kuwi. Nah, nggih. Lagune manis. Ayo Mi, Mami. Mriki. Ndi Mas Bejo? Jo, ayo Jo. Ayo. Kowe bengi iki bejo tenan. Iso gandeng karo Fahmi bejo kowe. Nggih no, jane lak kok. Wah. Iki jebule sing blandong kebo mak cerut. Ayo Mas Gareng kene bertiga. Blandong dening Mbak Yuyun. Monggo, ayo. Waranggono semene kok petingane dhewe-dhewe suarane apik kabeh, laris kabeh, payu kabeh lho. Nggih. Ketrima kabeh wadile Gusti Allah iki jan wis wanten. Nggih, wong pancen duwe ciri khas dhewe-dhewe. Rejeki wis dipontho dhewe-dhewe, mulai Boten rasah suk-sukan. Boten tumbuk sing jelas. Nggih. Yo tak duweke yo. Sapa? Manis. Nggih, Mas Amijan iki karo Mbak Fahmi. Ayo Jan. Ayo Jan. Ini. Iki putra mantune Pur Cepu. Mas Petro, iki sederek SBA ajeng wonten ingkang beksa. Oh nggih, boleh. Monggo, terwakilan. Ayo, sedulur Bayu Haji SBA monggo. SBA entuk ning yen SBT ora entuk lho. Apa kuwi? Sabatan. Ora. Di sing di kata duweke kowe diapit Samijan karo sedulur SBA.
Ayo Mas Alfian iki dalang muda saking Polokarto Kadipaten Sukoharjo. Ndi Pur? Saksikan Mas Alfian. Pur. Oke, Ana lek Pur. ya diaturke sik. Manis dening Mbak Fahmi kalian Mas Alfian. Wah. Joget ciri khasmu lho Yan. Sing ngene aja ngalih-alih. Yuk. Sing kedua bareng gamelan karo campur sari penutup ayo kowe campale dasare prasaja ayo angga kendang pokok campur sari bareng ayo gone dhewe bareng ayo manis sing kumpul madu